Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu ta'ala barakatan khatmil Qur'ana lana barakah wa khatmil Qur'ana bin nadar wa bil ghaibi bin nadar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil asrar. Allahumma barik lana hadal barakatal Qur'an bil mukhtar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil yasar. Amma ba'du fa ya ibadallah wa iyaya wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Wa qala al hadis, inna maqasidal khalqi majmu'atun fid dini wad dunya wa la nizama lid din illa bi nizamid dunya fa innad dunya mazra'atul akhirah wa hiyal alatul musilatun ila Allah azza wa jalla wa lima yattakhidhuha alata. Hadratal ulama wasyakinal kurama wal umaru fi hadal majlis tasyakur khatmil Qur'an bin nadar wa bil ghaib wa bin nadar wa tasyakur haul Sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nderek kula nuwun waktu kirang langkung sampun jam 11 punjul. Insyaallah saya tidak gegabah menghormati para hadirin ugi para hadirat ingkang kewontenan mendengarkan suatu kegiatan prosesi kegiatan khatmil Quran menyenangkan hati. Tapi tidak lepas hormat saya Syekhina wa Murabina Biruhina Romo Kiai Asrar Bahrain, Pondok Pesantren Bahrul Asrar, ingkang kula dherekaken penghargaan kemuliaanipun seorang ulama, dan juga penghormatan kula Sayyidina Murabina Biruhina Romo Kiai Saifuddin Bahri. Alhamdulillah sehat kula muliakan. Ugi para kiai sepuh ingkang sanesipun kita mboten saged menunjukkan nama masing-masing. Saya yakin muga-muga para ulama, para kiai sehat walafiat. Sesuai kalian ajaan Pak Camat. Pak Camat mengajak doakan Pak Presiden sehat, Bapak Gubernur sehat, Bapak Bupati sehat, Pak Camate sehat. Sehat tapi bojone urung teko. Muga-muga tak dongake enggal nikah. Yang diundang selamatan men itu berkat. Dengan ini hormat agung kami kepada Bapak Camat selaku sesepuh pemerintahan wilayah Kecamatan Bandar dan seluruh anggota Muspika, baik itu dari Babin Kamtibmas maupun Babinsa ingkang kula mulyakaken. Ugi pengurus kegiatan pelaksana pengajian umum dalam rangka tasyakur khatmil Quran dan panitia penyelenggara yang terhormat, secara langsung mawon Kiai Asrar, jame wis tepat jam 11 Pak Camat. Saya mendengarkan dan melihat prosesi ini membanggakan hati. Insya Allah kita Bapak Ibu sekalian yang hadir Baik dari Bapak Wali Santri, putra putri dari berbagai wilayah dan daerah, dari desa maupun kecamatan. Dipupruk kuat wilayah Kecamatan Wonopringgo banyak teng riki. Niki merupakan suatu penghormatan yang terbaik. Sebab menopo pro rawuh kita bisa sadar diri, negeri Republik Indonesia yang berpancasila, kita dituntut pri kemanusiaan yang adil dan beradab dengan akhlak. Kalau kita simak, negara kita niki punya prosesi kegiatan-kegiatan berpengalaman umum maupun non umum, yaitu termasuk pendidikan umum formal dan non formal. Kita akan berpikir jelas sampai di manakah bumi pertiwi Indonesia yang sudah mengatakan bahasa Bhinneka Tunggal Ika berbeda tapi sama. Tapi mboten seindahnya menawi Indonesia niki kalau krungu kata pondok pesantren jangan dianggap murahan, Bapak. Memang gedungnya be durung dadi, urung rampung. Sing penting anaknya ada. Urusan ini gampang kok. Kalau Allah sudah menjabarkan, Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala segala gampang. Arep gawe gedung sing istimewa model opo ku sudah diatur oleh Allah. Sing penting tidak khurafah. Buktikan makhluk Allah ingkang terbaik di bumi ku seperti apa. Apakah didahului gedung yang istimewa? Apakah didahului yang menjulang gedungnya? Tidak seperti ini yang dimaksud. Keistimewaan bapak ibu melihat anak sampean tampil di panggung bermutu tinggi dengan khotbil Quran baik bil ghaib maupun bin nazar, dengan berpengalaman yang penting, dengan secara berpengalaman apal bin nazar maupun bil ghaib dengan secara mufassal dibelajarkan di pondok pesantren. Cukup bapak ibu kalau mau melihat dari dekat anak-anak kita menerima kata syahadah, bukan kata ijazah, bukan rapot. Ijazah tidak, Pak Lurah, syahadah. Apa maksudnya? Supaya kita tahu dan mengerti. Bila Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memikirkan umatnya, jangan bumi ini dikotori dan dirusak oleh kelompok kaum musyrik, kaum kufur, kaum pembenci, orang yang tidak dekat kepada Allah, tidak dekat kepada Rasulullah, tidak dekat dengan Al-Quran. Sepriko, sepriki, seprono, seprene, sing mengangkat tangannya untuk Allah demi negara, demi Pancasila, siapa? Para ulama, para kiai, para santri, dibantu oleh TNI dan Polri. Semua selalu nyadong tangannya. Setelah itu nyadong tangannya Pak Kiai, Pak Kiai, Pak Ustadz menjalankan tugas kebolehannya dari asal guru ke guru ke guru ke guru ke murid sampai menjadi guru lagi. Sinten sing nyambung niki sinten? Sing nyambung adalah sadar diri seorang manusia liulil albab, wong sing punya akal yang tinggi. Apa akal itu? Anak tersebut untung diingatkan tiang sepuh kekalih, nang ngajio, nang mondoo, mondok pesantren. Ana sing saka Jatilawang, Wanayasa, aku mau ya krungu. Nembe mawon wonten kampunge bocah sing asal sahadah. Kula nembe wangsul rada keringet sithik, bareng keringet terus mriki. Kula nembe mawon sing sebebek jaket Jatilawang. Jebule ada anak yang teng mriki. Sangat tertarik hatinya. Cupi monggo dipun pikir, kata syahadah iku opo? Syahadah adalah seksi penghormatan Al-Quran ingkang ulama, ingkang kiai ngedalaken sing bibirnya dan lesannya sampai anak tersebut bisa berkuasa mengerti secara bin nazar dengan secara fasih, bil ghaib secara fasih. Akhirnya seorang guru memutuskan iki anak disekseni oleh Allah. Jadi tolong anak-anak sampean sing nggo syahadah aja ilang, aja nggo bukul mbako. Aja nggo buntel mbako, disinggahke bab nggo bukti. Dasarnya apa syahadah? Allah yang menyaksikan. Lah dawuhe napa? Lah ya wonten pati-pati guru wae seperti ini ada dasar. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaima. Aku gelo suarane ora ana, pacamate kok meneng tok. Napa sih kenengke aku? شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما. Kula niki ngotot-ngotot mbelani sampean, Bu. Pak, aku ngotot-ngotot mbelani sampean, anake sampean tok syahadah. Sayang mau Pak Camat ro tak bagian ya asrar. Gue insyaallah lain kali Pak Camat mendapatkan syahadah. Rasa kayak santri siji sing berpotensi serahke Pak Camat. Qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Wong apal Quran baik bin nadhar maupun bil ghaib, sing dadi seksi bukan hanya sampean kabeh, bukan sing seksi ayah ibu tok, Pak Camat, kiai, bukan. Allah sebagai saksi. Kapan dinane anak sampean akan bisa meneruskan perjuangan ulama? Syahidallah, Allah yang menjadi saksi. Sebab orang tersebut annahu la ilaha illa huwa. Sapa sing gelem ngaku? Sing ngaku kalimat thayyibah kuwi sapa? Wong sing pernah ngaji. Kadang-kadang sing ora pernah ngaji bikin melu. Tanggane tahlil melu tahlil, padahal urusane tahlil kuwi apa ora iso, sing penting melu. Iku saja ditampa kok. Luwih-luwih anak sampean wis melu belajar, melu ngaji, mengikuti ulama, mengikuti kiai, mengikuti ustaz. Karena apa? Seorang kiai mengatakan syahadah karena ulul ilmi qaimah. Dia seorang ulama yang dititipi amanat ilmu saka Gusti Allah Ta'ala, diparingake dhateng santrine. Maune goblok ora bisa dadi alim, bisa dadi pinter. Niki ulul ilmi qaimah. Ya berdiri di tengah kampung wilayah daerah Cepoko. Bukti dan kenyataan Kiai Asrar mulang datang putra putri sampean, terbukti dan kenyataan akhirnya anak sampean pada mengaji. Anak zaman iki loh, secara gharibnya seperti ini, bacaannya seperti ini, tepat dibacakan oleh seorang guru, seorang anak santri mengikuti opo sing diwulangke seorang guru. Nek wis ulul ilmi qaiman bil qisti, karena malaikat-malaikat sebagai saksi juga, Allah sebagai saksi. Wal malaikatu wa ulul ilmi qaimah. Malaikat sebagai saksi, hei, iku lho ulamamu, kiaimu, Kiai Asrar mulang anak sampean. Niate krana sedekah ilmune, ulul ilmi qaimah bil qisti, gawa keadilan Gusti Allah. Bareng keadilan diparingake, ternyata bukti sambung menyambung menjadi akidah dan akhlak, sambung menyambung nang kampung, nang desa, nang kutha. Kowe mbiyen santrine sapa? Santrine iki. Santrine Pak Kiai sapa? Pak Kiai Asrar. Santrine Kiai sapa? Romo Kiai Sarip Wonopringgo. Santrine siapa? Romo Kiai Arwani Kudus, tanggane nyong. Aku tanggane, lah kowe wong ndi? Lah nyong wong Kudus. Wong aku wong Ngembal Rejo. Lah nek wis santri ke santri termasuk saling meneruskan, bumi dunia tidak hangus dari kemukminan. Lah nek sing dikuatirke bumi wis hangus kemukminannya, kemuslimannya longko, dikuasai kaum kufur, kaum musyrik. Nek ngandhake kufur musyrik wajib Pak Camat, tapi nek ngunek-ngunekke wong musyrik kafir salah. Tidak boleh, haram larangannya. Lamun ana polisi ana wong ngunek-ngunekke kafir terus polisi krungu dikepruk rak salah. Tapi nek ngandhake kufur, ngandhake masalah musyrik wajib. Sebab bumi ini ada yang menciptakan, Allah yang menciptakan. Lah nek wis ana santri dikelola teng pondok pesantren isih utuh ana, sambung menyambung dari para ulama sing wis padha ora ana. Isi ana delalah dibingkis Gusti Allah, tang pokok. Tahun 2008 Yai Asrar nggih mulai mendidik anak belum diresmikan Menkumham atau Kementerian Agama belum. Sing penting ana santrine dhisik. Karena apa dikandhakake isik perkenalan mbok menawa santrine bubar apa isik, tapi ternyata alhamdulillah berkah. Ana sing takon Pak Kiai Asrar iki ngendi? Pak Kiai sampean wong ngendi? Sampean wong niki ora genah jare jebul-jebul ditakoni malah sampean. Iku termasuk kan perkenalan. Kaya nyong Nur Zain Ismail. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, sampean tepang Nur Zain Ismail. Pundi? Sing kaya Omah Irama. Lah nyong. Tahu pernah seperti itu, wong geblek temen Omah Irama ndase apa piye. Padha akeh terjadi. Lah nek wis kaya iki para alim, para ulama menyegarkan pemikiran umat, negeri kita tidak akan kosong, tidak akan suwung kemukminan dan ketakwaan sebab isi ono pondok pesantren. Lah nek wis pondok pesantren wis ilang kabeh nasib. Nun sewu, ibu-ibu gak usah kepencut yang lain-lain, sing penting apa? Ada tempatnya walaupun belum jadi, insya Allah bakal jadi. Saya doakan tetap inggal cepet dadi pondoke. Ora ana sing muni amin berarti ora cocok karo nyong nggih. Amin. Kok meneng wae yo. Karena apa bisanya seperti itu? Menawi dunia Indonesia sudah kehilangan ulama, kehilangan kiai, dihitung. Zaman perjuangan sebelum Belanda, Romo Ki Muslih, seorang tua yang ada di Tuban, wis ora ana, ditinggal putrane Ki Abdullah Fakih. Terus judul dengan Romo Ki Khalil Bangkalan Madura teng pundi? Sampun wafat, sampun almarhum. Romo Ki Hasyim di mana? Sampun wafat, sampun almarhum. Lah sing mengikuti siapa? Santri-santri. Siapakah yang sanggup untuk meneruskan bumi ini? Lah kalau pondok pesantren semakin dikecilkan, dianggap tidak ada apa-apa, berarti keberkahan bumi dunia hangus. Suwe ulama, kiai-kiai ora ono, sebab wis ora ono sing padha gelem mondok, sing padha duwe ilmu tidak diberikan kesempatan memberikan pendidikan pelajaran taklimul Quran. Nasib bumi dunia kehilangan wong sing hafidh-hafidhatul Quran, baik itu bin nador, isine dunia adalah kufur. Kula semoga Pondok Pesantren Bahriyatul Asrar berjalan lancar dan ditempuh oleh para santri siapa yang datang untuk bisa mewakili istri-istri kita yang soleh maupun yang salihah, di antaranya adalah pandai bacaan Al-Quran. Niki pokok. Lah berdasarkan apa sih dikuatirake, Bapak Ibu? Sing dikuatosaken kalau bumi Indonesia yang sudah tertera Pancasila satu, ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan itu yang bagaimana? Sing Maha Esa ini kula sampean sebagai wong muslim ngerti urusan Quran, ngerti hukum syariah. Sing ketuhanan Maha Esa sing liyane muslim apa yang diyakini, monggo kersa urusan sana. Karena punya yakin sendiri-sendiri. Lah sing dikhawatirake nek umpama wis ulama-ulama sing alim-alim, sing kiai-kiai yang punya ilmu ketokohan agama dengan syariat Islam wis ora bisa digondol oleh para santri ini karena kiai ini wis padha mati kabeh, arep geguru karo sapa wong kiai ini wis entek. Ora ana kiai, pripun nasib besok? Bumi dunia akan dipimpin oleh kaum musyrik, kaum hasud, kaum munafik, nasib bumi dunia. Lah sekarang masih ada. Wong isih ana ulama, ana kiai, ana ustad, camat-camat santri, bupati-bupati santri, masih ada saja geger isi di dunia, gak ada rampung-rampung. Apa meneh sampai isine kufur dan kafir. Nah, kita akan menyelidiki hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang keterangan sing Abi Said. Innallaha la yakbidul ilman intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yakbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yabqa aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'tau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Rawahu Muslim. Nek niki kok kejadian temenanan, Pak Camat. Nun sewu, Pak Camat, sing tak jak lakon sampean karena sampean sedulur kula lanang, muga-muga berkah dadi camat, bayarannya akeh. Nyong ora njaluk. Ora panjaluk, Pak Camat. Muga-muga berkah ditumpuk sing akeh nggo mangkat haji ping 7. Tak dongake, Pak Camat. Berkah manfaat. Sampeyan seorang camat haji tur muslim pisan, tak dongake muga-muga bandar berkah, Allahumma amin. Duwe camat sing model kaya sampean. Nek iso aja lunga-lunga 24 tahun nang kono terus, muga-muga berkah. Coba kalimat hadis niki dipun teliti monggo. Innallaha la yakbidul ilman intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Gusti Allah Subhanahu wa taala mboten badhe njabut ilmune para kawula sing kawula tersebut dicetak jadi ulama. Ora dijabut. Jabute pakai apa? Walakin yakbidul ilma biqabdil ulama, tapi dicabute, dicabut kiyaine mati. Ilmune digawa ring makom, digawa ring kuburan. Nah, tapi ini isih urip, tidak disempatkan dan tidak kesempatan orang itu mencari dengan ulama itu yang alim. Saya khawatir. Karena apa? Bumi ini hangus. Layak bidul imam biqabdil ulama hatta layam ko aliman, sehingga tidak ada wong alim segelintir dan bumi ini nanti bagaimana? Adanya Allah memaksakan ittakhadan nasu ru'usan juhala, bumi ini akan dipaksakan oleh Allah menjadikan seorang pemimpin agama maupun pemimpin negara ilmunya tidak ada. Akhirnya apa? Fasu'ilu fa'tau bighairi ilmin, dipertanya dengan fatwa agama termasuk sesat dan menyesatkan, fadallu wa adallu. Lah untung saiki isih ana ulama, untung isih ana kiai, untung ana sing sadar gawe pondok pesantren, mempelajari diri, mulang masyarakat. Tapi kadang-kadang masya Allah, aku khawatir jare wong minal goblokin ma'al tololi kepriye besok. Untung iki isih ana pondok, untung isih ana kiai dan ana ulama. Nek ora ana nasib kepripun besok. Lo dasarnya seorang ulama piyambakipun nular-nularke ilmune datang manusia itu untuk sambung menyambung sebelum hari kiamat. Bumi ini adalah diberkahi dengan ilmu sing bermanfaat. Allahumma amin. Nun sewu aja kesinggung mau namine ngaji kan, mboten badhe nyinggung siapapun. Iki mengokohkan pondok. Ma'hadul Islam seolah-olah, apalagi dikatakan bangunannya tidak istimewa, begini-begini, sing dicari yang istimewa. Allah Subhanahu wa ta'ala wis ngatur. Silakan yang punya gedung istimewa biar dijalani gedung istimewa, sing tidak, sing penting kiai ulama bisa memberikan suatu fatwa dari ilmunya. Seko sithik mosorak dadi tempate. Kula percaya. Apalagi teng mriki disusun dengan kegiatan haul Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Sing kadang-kadang umat Islam dhewe ora doyan blukok karo Abdul Qadir. Ono kok. Orang nyinggung sopo-sopo, banyak sekali kalau ada orang mengatakan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu katanya sesat. Ono. Apa sih hubunganipun Syekh Abdul Qadir Jailani digedhek-gedhekke? Kita iku mbok ya krungu sejarah. Kita iki jangan ngomong seenaknya sendiri. Bumi dunia bisa ono Al-Quran turun gara-gara apa? Nabi. Nabi siapa? Khatamun Nubuwah akhir zaman, siapa yang diturunkan? Termasuk Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat malaikat Jibril alaihissalam sing dipilih bil Mustafa balligh maqasidana kuwi tok siji. Nah, setelah itu Al-Quranul Karim sudah diatur dengan sedemikian rupa, diturunkan ke bumi, diurusi para ashabina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkait Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, berkait Umar bin Khattab, sampai berkait dengan Utsman bin Affan, sampai akhirnya Quran menjadi suhuf Al-Utsmani. Akhirnya Al-Utsmani ini siapakah yang mengikuti kegiatan mulia Al-Quran dibopong oleh putra Ali bin Abi Thalib. Siapa itu? Termasuk Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan inilah bukan Sayyidina Husain. Hasan sampai tekan gone termasuk cucu yang terhormat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Lah, Abdul Qadir inilah termasuk seorang yang paling sempurna ngurusi Islam, ngurusi agama, sampai dikatakan bi muhyiddini khalisna minal balwa. Iya Allah. Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanakhudhu bi fadlillah alal kafi. Bimuhyiddin khalisna wa ya aqtab wa ya anjab wa ya sadat wa ya ahbab wa antum ya ulil albab ta'alau wansuru lillah. Bimuhyiddin khalisna sa'alnakum sa'alnakum walizulfa rajaunakum wa fi amrin qasadnakum fashuddu azmakum lillah. Faya Rabbi bisadati tahaqqaq li isyarati asadati bisyarati fayasfu waqtuna lillah. Bikashfil hujbi an aini wa raf'il baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi aulana syafi'il khalqi indallah alal kafi. Niki matur nuwun tak waca niki krana napa? Kenapa Ki Asror kok bisa nempelke hari ini haul Kanjeng Syekh? Berarti masyarakat Cepoko isik kesenggol dengan nama Kanjeng Syekh. Sing tak kuwatirke nek sebagian umat muslim ki kok benci dengan Ki Syekh. Ojo kejadian. Ojo dianggap remeh. Wali-waliullah, waline Allah Ta'ala itu memang tidak merasa susah dan payah dan takut. Karena piyambakipun merasa sudah didiji Gusti Allah. Termasuk Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani lan kelompok wali-wali kutub. Waya anjak wali ingkang dalam keadaan piyambakipun sangat-sangat dermawan menghadapi hidup selaku jadi seorang aulia. Waya anjak. Lah termasuk para wali-wali iku tugasnya opo? Sebelum dunia Indonesia merdeka, aulia ilmu qarabin wal qurubin wasadatina sufiyatin muhaqqiqin wali kulli washabi kulli. Piyambakipun nglembono di mana-mana kepengin gedagi bumi, bumi iki aman tentrem ayem. Niki dongane aulia tidak ninggal dengan tasbih. Walaupun dia tidak mencari harta benda yang tinggi, hanya sebagian khusus sesuap nasi, tapi piyambak berzikrullah. Mulane kaya dene Abdul Qadir Jailani namanya Sultanul Aulia, rajane wali. Karena piyambake ditunjuk bukan hanya sing neksani Indonesia, Pak, sampai Amerika bae neksani, Turki ge neksani, Saudi Arabia neksani. Bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani adalah termasuk golongan wali ingkang terpilih. Apa sih aulia? Seorang wali itu adalah manusia yang sesudahnya cucu Rasulullah ingkang sangat taat perintah Allah, sempurna ibadahnya, sempurna wiride, sempurna salate. Aku lho sampean paling-paling kadang-kadang lupa. Lah mula kabeh keberkahan bumi iki kadang-kadang lewat pada waktu wasilah. Sa'alnakum sa'alnakum walizulfa rajaunakum. Nyuwun wasilah dateng sampean ya saya, sampean niku wong suci, kula niki tiyang goblok. Tidak ada suatu keselamatan ingkang dibeto kejaba sampean sing beto, kula niku nunut. Walizulfa rajaunakum wa fi amri qasatlakum, urusan sejauh kula niki tidak seperti kaya panjenengan seolah donga lajeng istijabah. Kula mboten saged, kula lewat sampean. Loh, bahasa ini tetap dijalankan oleh orang yang beriman menghargai aulia. Mulane pantes niki teng mriki saya ikut mendukung, muga-muga kelompok warga mriki menghargai cucu Rasulullah ingkang terhormat ten bumi. Disambung Wali Songo. Lah Wali Songo siapa sebelum Maulana Malik Ibrahim? Syekh Jumadil Kubro. Ingkang piyambakipun makame teng Jawa Timur pun Mojogung teng Mojokerto. Ingkang wonten ing Semarang menika termasuk petilasan. Lajeng disusul oleh penghormatan besar Wali Songo ingkang bergabung. Siapakah sampean wis apal sendiri, wis krungu? Syekh Maulana Malik Ibrahim. Disusul oleh santri dan anak yang terhormat Raden Rahmat Ngampel. Niku termasuk orang-orang pilihan. Maulana Ishaq, Sunan Bonang, Sunan Giri Gresik. Disusul oleh santri yang terhormat taat kepada guru Said Qasim wonten ing Sunan Derajat Lamongan. Disusul guru besar ingkang piyambakipun adalah termasuk golongan orang-orang yang tidak diragukan kembali, Al-Hafidhul Quran. Iku qaul ulama menyatakan siapa itu, yaitu Syekh Umar Said Sunan Muria. Berkaitan kalian Syarif Hidayat Gunung Jati Cirebon ingkang punya santri ingkang makame ten Karangkendal, Syekh Maklum Sakti. Lah niki termasuk kelompok orang-orang perjuangan cara kaya wali Jawa ingkang termaksud termasuk kaya dene Sunan Kalijaga. Iki termasuk membuat mendidihkan wilayah negara Indonesia merdeka iku perjuangan aulia sing padha dzikir. Niki perlu, Pak, sampai terwujud menjadi kelompok jamiah Thariqat Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah. Wong sing padha donga-donga niki adalah ngedhekin negara donya Indonesia aman selamat iku sangka usahane para wong Nahdlatul Ulama. Lah nek ngandhakake urusan masalah di bidang manakib atau bidang apa, nek wong sing ora kesetrum atine ora perlu. Arep nggo apa ngetek-ngeteke duit? Bangku apa nganang-anake manakib percuma. Ada yang rilo ikhlas ngomong seperti itu. Lah sapa? Ayo mbok. Oh iya ana. Wae sing penting aja tiru-tiru. Sing gelem ben gelem, sing ora gelem aja nganti dipadudut. Sifat keyakinan dan keperibadatan itu haknya masing-masing, sing penting tidak musyrik. Iki nuwun sewu. Pak Camat, kayane nyong ora wani suwe, Pak Camat. Asale tak delok wonge kaya loyo kabeh, bokonge diiset nganan iset kiri kaya wis berat melas. Tur nyong dhewe gegere melu pegel. Sebab saya seorang Junti nyuwat Indramayu. Ora usah kesuwen, ingkang pokok tak critake niki Pondok Pesantren Bahrul Asrar mengikuti khutmil Quran dan anak-anak ada suatu kebanggaan. Mugi-mugi Bapak Ibu sekalian rasa bangga dengan putra putri sampean kala wau. Dan juga nek ana kegiatan masalah khutbil Quran sing berkah iku ora mung lingkup pondok. Sekitarnya di mana-mana. Dasarnya apa? Ma jalasa qaumun majlisan yadhkurunallaha illa khaffatumul malaikatu wa ghasyiyatuhum rahmatu wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indahu. Ya ada suatu tempat majelis sing mbok nggone iku sumebar kemana-kemana. Kenapa? Wa ghasyiyat rahmah. Malaikat berkitar ke wilayah kecamatan Bantar sampai griyane Pak Camat dimasuki malaikat. Eh Pak Camat, sampean nang kono aku weruh, engko nek mulih sampean iku digeragapi malaikat. Eh Camat sang berkah karena kamu apa? Termasuk kesetrum khotmil Quran. Lah soalnya gelem teko, jajan nek sampean ora teko ya ora kebagian to, Pak Camat. Wong sampean dugi ya kebagian. Mula muga-muga nek ana pengajian Pak Camat rutin teko. Insyaallah aku tak dukung mbak pengen sampean dadi bupati, aku tak obongke menyan mosok ora dadi ya. Tapi nek manjur ora manjur ya empuh. Lah sing arane Quran iki nek kapan wis diundang teng masyarakat sing entuk ora lingkungan pondok, bukan karena wali santri, sekitarnya siapapun angsal berkah sedoyo. Iku dasar, Pak. Sebabnya apa? Krana ana berkah kiai mulang. Lah sing tak kuwatirke ana telung perkara, ana menungso nang doki bakal ngalami tiga perkara. Dihukum karo Gusti Allah. Nyambut gawe murah berkah. Saya di zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Fayabtalihimullahu ta'ala bi salasatin baliyat. Ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim, wassaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultana zalima, wassalisu yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Tekan kene hancur dunia. Dikarenakan apa? Besok bakal terjadi mongso. Umat-umat Rasul sing wis ngaku Muhammad juga akan jauh kepada ulama, jauh kepada kiai. Ya tadi untung alhamdulillah masih ada yang datang. Lewe jauh karena apa? Fayabtulihimullahu ta'ala bisalasatin baliyat. Kapan wong jauh ulama akan dicoba tiga perkara. Ulaha yang pertama yarfa'ul barakata min kasbin, akan dicabut keberkahan nggonmu usaha harta di dunia, dicabut berkahnya karena tidak mau dekat kepada para ilmu-ilmu Allah yang dibawa para ulama itu. Nek wis kedarung kaya ngono bumi dunia wis nganggur geger, yusallitullahu ta'ala alim sultanan dhalima. Kenapa? Dunia akan dipercayakan kepada orang yang zalim, karena orang yang benar tidak dipercayai, zalim dipercayai, akhirnya hancur bumi Indonesia. Karena akibat manusia pola tingkahnya tangannya tangan jahat dan jahil. Yusallitullahu alaihim sultanan dhalima. Nah akhirnya bumi dunia didekemi menungso sing jahat, yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman, akhirnya keluar dari dunia tanpa nggawa keimanan. Apa pondok wis ora ana, masjid ora krungu wong andan, musala gak krungu wong andan, wong mati dikubur biasa tanpa tahlil, tanpa yasin. Kenapa? Sudah tidak ada pedoman. Besok kejadian. Tapi muga-muga ora sebab isi akeh wong padha ngaji, muga-muga berkah Allahumma amin. Mekaten mawon Pak Kiai Asrar, kula isane kaya kuwi nyongkon iso pinter liya-liyane kaya kadek nggone Maroko, kadek nggone ya saya enggak pinter. Nyong ora lulusan sarjana apa-apa sih Pak Camat. Dadi kula niku ya ora digelar apa gelar tikar lah. Jadi mulane kula dugi mriki apa sing budi suwun panjenengan sing penting iki khotbil Quran berkaitan kalian Syekh Abdul Qadir Jailani sedikit kula paparkan, muga-muga pondok pesantren Bahrul Asrar diberikan berkah seluruhnya angsal asrar sing Gusti Allah. Asrar iku apa sih? Rahasia kenikmatan dan kemewahan dunia dan akhirat berkah. Allahumma amin. Mekaten para rawuh monggo sesarengan berdoa teng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang kaitanipun inggih menika Rabbi faghfirli dzunubi bi barakatil hadi Muhammad dzunubi bi barakatil hadi Muhammad Rabbi faghfirli dzunubi bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangke diteruske Kiai Saifuddin iki donga mubaligh nggih. Allahumma anta rabbi amin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ahdika wa matika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab Rabbana atina min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Romo Kiai Asrari dan Romo Kiai Saifuddin Bahri dan romo-romo kiai ingkang sanes dulur saya sing bajune kaya PDI Pak Ustadz Mifahuddin, aku orang galpone sampeyan kono nggih, muga-muga berkah dan kiai-kiai yang Bandar, Kecamatan Bandar, sedaya para ulama nyuwun agungipun pangapunten sekathah-kathahipun dan panitia penyelenggara barangkali ada tutur kata saya yang agak keras, agungipun pangapunten demi kemaslahatan umat. Mekaten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.